Lakon Baratayuda iku ora mung krita perang antarane Pandawa lan Kurawa. Ing kacabatin iki kaya peta gedah tumrap perjalanan manungsa ngayuh. Marifatullah yaiku kawruh rasa sing jalari ati kenal marang Gusti. Ora mung nganggo pikiran nanging nganggo kesadaran paling jero. Perang Baratayuda sejatin bisa diwaca dadi perang batin. Pandawa ngambarake dharma, kejernihan ati, kejujuran, sabar lan pasrah marang kersan. Allah Kurawa ngambarake adharma, hawa nafsu, angkara murka, keserakahan lan kepinginan nguasani donya. Loro-loron ora mung ana ing panggung wayang, nanging manggon ing enjero diri saben manungsa. Ing dalan tasawuf iki pada karo proses tazkiyatun nafs ngresiki jiwa sakakarat ego. Nalika Arjuna ragu melebu perang, iku kaya salik pejalan spiritual sing wedi ninggal keterikatan lawas. Nanging wejangan Kresna nuduhake yen kadang perang ora bisa diendani. Dudu perang kasar, nanging keberanian ngalahake diri diu. Ana paradoksing endah kanggo tekan katentreman. Manungsa kudu wani melebu peperangan batin, sing dikalahake dudu wong liya, nanging aku sing palsu, identitas sing kebak pamrih. Nalika angkara runtuh, singkaton mung kersan Gusti. Ing kono wiwit sumunar marifatullah. Baratayuda uga mulang bab ikhlas. Pandawa ora perang amarga dendam pribadi, nanging amarga enjaga tatanan bebener. Iki maringi pratanda yen wong sing wis nyedaki marifat bakal tumindak. Ahe dasar dharma ora mung kepinginan pribadi, tumindak dadi ibadah lan perjuangan dadi dalan nyedak marang sing maha tunggal. Sing luwih alus maneh, sawis perang rampung ora ana kemenangan sing dirayakake kanthi gumunggung. Akeh sing gugur. Iki kaya pangeling yen saben transformasi spiritual embutuhake mati sadurunge mati. Matine sifat lawas supaya ler kesadaran anyar. Mula hakikat Baratayuda bisa diwaca mangkene. Dalan marang Gusti ora tansah lembut, kadang kudu liwat gelanggang batin. Nanging saben hawa nafsu sing kalah iku sejatin siji langkah luwih cedak marang cahya ilahi. Yen digawa luwih jero maneh, lakon iki kaya pitakon sunyi kanggo saben wong. Apa perang paling ge ing uripku wis tak kenali? Amarga wong sing menang ing Baratayuda